Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah bakal sinau basa Jawa. Saiki coba gatekake nggih. Pembahasan saiki materi kesenenganku. Ayo, perhatekno. Nah, iki gambar sing disenengi bocah-bocah. Iki gambar bocah dolanan renang. Sapa sing seneng dolanan renang? Yen iki gambar apa hayo? Sapa sing seneng? Coba gambar apa? Ya, dolanan masakan. Biasane senengane iki bocah-bocah wadon. Gambar iki macem-macem. Ana dolanan apa ae bocah-bocah? Ana dolanan bal-balan. Kali dolanan apa wae? Dolanan gitar, dolanan basket, lan dolanan laine. Kesenangan bocah-bocah iki bisa dadi cita-cita sing diimpino sampean. Coba saiki kartekno cerita sing disampaikan Bu Guru. Iki gambar Garito dolanan bal-balan. Garito iki awale seneng bal-balan amarga ayahe dadi pemain sepak bola. Coba saiki diwaca bareng-bareng ceritane Garito. Judule ayo diwaca bareng-bareng. Seneng bal-balan. Jenengku Garito. Bapakku pemain bola. Mulane aku melu seneng bal-balan. Aku melu sekolah sepak bola ing desaku. Ibuku sing ngeterake aku latihan. Aku latihan saben minggu esok. Aku pengen dadi pemain nasional. Saiki ngerakit aksara dadi tembung. Tuladha tembung seneng. Asale saka aksara S, E, N, E, N, lan G.
Saiki bocah-bocah tugase kerjakno halaman 15 lan 16.